HP kok. Keyboard. Artinya uang 3 juta kok. Ora tak nei. Action. Oh, pusing gitu, meh bodoh, kan duit. Kita nang gopo iki ngandang iki nyong. Duh, pusing ya. Gimana manuk iki? Manuk mati ati iki dilarang ya iki carane iki. Aduh, puluhan juta ya cok iki. Tapi bare maneh yo. Gila yo. Oke mati ngene. Ngurus iki kebukilan yo. Wah, iki payune larang ya iki. Ngurus kok gimana kurang itu mana duh siapa tapi Mail ya beres ya Mail coba 20 juta nang Mail ini beres ya Mail bawa apa mas? Amit mas apa? Bawa apa? Mano tuku mau ben koncoku kowe tasnya dalu Mail nang sanggup kuwi asaret ngandep sore-sore nek ari daerah landep ora penak. Jangan dol manuk ki ceritane. Sehat iki, Pak? Alhamdulillah. Ki nyoleh manuk beres e kok iki. Manuk apa iki? Pati lah biasa. Putih kok. Warnane pati yo putih. Aku yo mawar. Iki wis dituku men 100 boleh. Ya ki nyong ki nanduk duwe tanggung nyandang ki meh bodho lek. Lah, kowe oleh nandi? Hah? Oleh nandi? Ya tuku. Mau dikonco. 50. 50 ah, 50. Alhamdulillah lah. 50. Kuwi dorone pemain kok iki, Pak. Hah? 50. Iki tanggo rapati yo. Lah ditera? Ruginya sini 50 ke. Wis ana kandange maning 50. Wis lah. Suwun nggih. Beres. Layang 50. Penong tuku jaket karo klambi cawet. Waduh, manuke aku nandi iki. Manuke aku. Sopo ki sing juput? Waduh. Sopo ki sing juput? Duh. Andi. Aduh dune ya. Waduh, sampean urung manuk aku kurang. Manuk apa iki? Iki manuk burung perpati. Oh, ora. Kaya ngopo iki? Ciri-ciri putih coklat. Wah, Mas go Mas kae berarti, Pak. Mas apa kuwi? Mbok Mas apa kowe? Paranane, Pak. Heeh, ya wis ya. Paranane iki. Kira priye iki manuk ku nandi? Wah, iki manukku iki. Manukku iki. Sampe bekelangan iki, Mas. Bekelang. Lah aku tuku nang yo. Priye iki? Manukku iki sampean tuku kadingon sapa iki? Kadingon Ibal iki manuk iki. Aku njaluk benda iki. 50.000 ku kok. Aku njaluk benda. Lah aku yo jane ora iso aku tuku. Wis ganti rugi wae, ganti rugi lah. Ganti rugi iki. Aku terus terang wae, wanine 50 ganti rugi. Wis lah ora apa-apa lah 50 ku. Ya wes ki. Ayo. Wes salaman damai. Manuke jukut ya. Ya wis. Manuke jukut. Jukut iki ya. Wis gampang wis. Salah rugi.